tiba waleksana Koko Prabu ingkang rayi ngaturaken prembagi Panakrama ya nampa pamujine Yayi Kresna kaya ora ana siji apa praptanipun gagal. Syukur bejo sewu. Pepunden Kurawa ingkang putra ngaturaken pangabekti ya samba tak trima. Kula ngaturaken pangabekti kunjuk ngandhapada Koko Prabu Dimas Setyaki wis tak tampa kanthi bunga. Kula ngaturaken perembagi Panakrama sinuwun nampa pamujimu kaya ora ana siji apa Kakang Udawa. Iyi kesinggihan nun keparnga ingkang rayi badhe munjuk atur menapa dukitaning penggalih Koko Prabu Tedhak wonten ing Praja Ndrawati. Kawistara sanget sumengko pengawak Braja Ndamar Sasi kabukti riwi Rebu Tunggul mboten kobrang sapi. Agemanipun dodot mboten dipun damel ingkang tumata sajak sinawung bebendu Koko Prabu jagat Dewa Bathara Yayi. Praptanipun Kakang sepisan tuwi marang kaluhuran Yayi kang angka 2. Pun Kakang mlayokake duta penglawung. Duta menika utusan penglawung pepejah wonten pepejah menapa Koko Prabu. Yen pepati durung ana nanging calone ana. Inggih, calone ana, wis ana gambaran. Sinten ingkang badhe dumugining Sirna Margalayu. Iki negara Ngastina ana pendhita anyar. Inggih, jan anyar durung suwe le teka. Miturut saka pengakune dheweke iku sangka sabrang lat-ladan ing pertapan Sela Gringging. Ingkang peparape Ongkak Angkik Resi Widarba. Naminipun pendhita Ongkak Angkik Resi. Sing muni Ongkak Angkik iki aku. Yen pendhitane ya mung Resi Widarba, mergo saka mangkelku aku muni Ongkak Angkik. Dheweke sagumejang Kurawa ngumpulake para ratu-ratu mancanegara nganti akeh kang padha kepingin beguru karo dheweke. Satemah para kadang kuwi ngamarta keperanan karo pengaruh banjur padha tumeka ing Praja Ngastina bakal beguru karo Swidarba. Yayi Puntadewa, Yayi Werkudara lan Janaka inggih. Sawise ngudi kawruh kang wis padha ditampa marang Resi Widarba, pitukoning ngelmu bakal diwejangake. Sepisan nganggo pitukon Brantayuda wurung. Ingkang angka 2 pitukon iku mau nganggo srana Resi Widarba nyekel panguwasa pemerintahan Ngastina karo Ngamarta didadekke siji. Wis ta weruh pendhita kok ngumpulke pemerintahan ing atase rong negara kok dadekke siji. Dereng nate mangertos. Banjur kang angka 3 nganggo srana Kakang Semar supaya gelem momong Kurawa, yen ora gelem momong Kurawa dipateni. Inggih mongko iki Werkudara karo Janaka wis mangkat arep mateni Semar. Sing ngetutake iblise sing jenenge Durna. Mekaten. Banjur kapungkasan ngucap ngrasani Yayi Kresna supaya masrake Jitapsara Brantayuda. Yen Yayi ora gelem masrake Jitapsara Brantayuda pateni sisan. Lah pun Kakang keplayu ninggal Sedewa karo Gatotkaca ing rikala semau padha Pancakara takon mateni Resi Widarba. Pinanggih dhateng pundi ana jabaning beteng Praja Ngastina. Lah kang kaya mengkono mau jajal presanana
yen pancen becik-becik Yayi Kresna kudu manut marang Resi Widarba pun Kakang ya tak melu beguru awit sing tak nut Yayi Bathara Kresna. Nanging yen pancen kuwi calone bakal nyilakani jalaran kuwi dianggep yen iblise wong tanah Jawa. Prayoga dikon minggat gedhe dipaten. Kepiye Yayi? Kresna sinayeng manggelung pamuleting cakranira kang wis kumitiraning tengahing asta Prabu estanipun pancen menika sanes pendhita ingkang ngambeber ngelmu. Sejatosipun pendhita menika namung sumedya nggulung jagat kepengin nulukaken para ratu-ratu tanah Jawa. Lah rak temenan. Wis pokoke padha lek ku nyebutake kuwi setan alasan. Malah sak pengkeripun ning Koko Prabu kang rayi Sediwa kang putra Gatutkaca. Wedal sak mangke sampun kuntal saking paprangan saking daya pangwasaning pusakanipun Resi Widarba. Wah, bedhiagan nolo. Jur kepiye Yayi? Sak menika ngaten Koko Prabu. Yen miturut saking dawing Jawata saged peper kamurkanipun Resi Widarba nanging menawi Yayi Puntadewa sampun saged kundur wonten Ngamarta. Lah carane bakal ngaturi kundur mawi srana ingkang kedanduta wonten Ngastina putranipun Kakang Semar wujudipun 3 Garing Petruk Tuwin Bagong. Lah carane bakal ngaturi kundur mawi srana ingkang kedanduta wonten Ngastina putranipun Kakang Semar wujudipun 3 Garing Petruk Tuwin Bagong. Prayoginipun kula uncat saking Praja Ndrawati badhe sak rembag kaliyan Kakang Badranaya. Wis mangsa bodho. Kula suwun kanthi sanget Koko Prabu malah kula aturi ngupaya kang rayipun Sediwa. Wonten wana Tibrasara. Saiki mekaten pun Kakang ora selak bakal tak sagwi. Daya-daya iblis wijajiling wong sabrang sing ana negara Setunggal bisa lebur papan tanpa dadi. Pun Kakang minta pamit andung gawe tak golek adikku Sediwa karo purnanku Gatutkaca. Ndherekaken kaluhuran Koko Prabu Samba Sencaki Udawa padha kepenake. Inggih, Koko Prabu nyemanggaken ndherekaken kaluhuran. Wonten dawuh Koko Prabu. Gandeng ana kedadian kaya mengkene Dimas Tiyaki aja nganti wedi kangilan. Pun Kakang Kantinen ayu padha ketemu marang Kakang Semar Badraya ngrembug anggone bakal mboyong kundur Yayi Samyaji. Kula nuwun ngestoaken dawuh dalem Koko Prabu. Samba tak pasrahi tunggu negara. Mangsa budhunggul menyikal pangwasa aja nganti tumpang suh. Kula nuwun ngestakaken dawuh. Nyuwun tambahing pangestu Rama. Iya nggih, Kakang Udawa embanana putramu ingsun mundhut pangestumu ndherekaken kaluhuran. So kula suwun sak jengkaripun sirun tansah saged ngayomi dumateng karaharjanipun para kawula. Kakang Patih Udawa iya.
Timbul kadanira prangkaton risang wirang tumandang Setyaniku garwanira Trisang bule srawa lir sang mangujar-ujar Setyaki mondro atmaja Dimas Sencaki nuwun wonten paring dawuh Koko Prabu yen ora diprihatinake Resi Widarba iku ora bakal kelakon. Cilik untat sanga ing Praja Wistina gedhe bisa tumeka ing lain. Menawi Koko Prabu marengaken mboten perlu kula nderek Koko Prabu kepalen madosi Resi Widarba badhe kula perjahi. Yen nggonmu kendel aku Ramaidu. Nggonmu digdaya aku Ramaidu. Ning cara-carane wong mlaku ora metu dalan. Nanging gelis. Kok njur gelis. Ya apik sing suwe ning tumata ngono lho. Ora njur cepet-cepetan ngono ki ora. Dadi wong nyangger potongane lambene nduble ngono kuwi. Ning bujung gelis. Ayo pun Kakang derekno. Nemoni Kakang Semar Badraya mengko garing Petro Bagong atak silih. Ajeng tinggi napa? Tanggu Srana nggone bakal ngaturi kondur Yayi Samyaji. Yen Gareng niku wong pengalaman. Petro niku wong rada pinter. Nek Bagong niku sajeng tinggi napa? Wong lambene kewer-kewer. Wis ora apa-apa ning dheweke kena dipercaya paling-paling ngancani. Kok njurne ngancani ora? Dhewe ini ora patek pinter. Ora patek pinter grusak-grusuh. Mbok aja cok suwiyah-wiyah. Wong Bagong ki ya ponokawan. Lah nggih. Wis to Dimas, ayo padha sumengko lakune daya-daya bisa ketemu marang Kakang Semar. Suwawi kula dherekaken Prabu.
panalinganira lumajaring latri Sinandari sang astot simeno kapisanan kiyotinikas jangganiro Janaka Janaka kula Rama Penemban Perkudara apa wis tak pikir tegel karo Semar sampun bener tegelono tapi jane sing bener ki Semar apa Sumar Semar nah rak ngono kuwi becik patenono Jalan Semar ku nek ora tok perjaya dhisik. Kuwi paling tuwa dhewe ngono, miturut kok kondange sawape jare pancen gedhe mengko banjur kuandale dipetak ana Tegal Kurusetra supaya nyawapi negara Ngamarta karo Ngastina. Mengko to Werkudara? Yo, Wis. Mengko teko eta-eta terus tak ampiri. inggih Yo tok gak sak lunga. Mengko tekan ngalas dikrubut loro ya dikrubut loro pancen kira-kira kowe kuagan tak melu temandang aja Semar aku saguh melu temandang inggih awit Semar nek ora tok pateni bahaya Wah mengko nek Semar dikerubut loro Gareng karo Petruk ora nrimake. Lho Gareng ki wong sekeng. Yo men teko tok pajetnya njebluk wetenge wis rampung kok. Wetenge Gareng padha karo plastik. Petruk yo jiret gulu tekek men mujiar. Bagong. Jaeng nang kali. Pajeteng gulune mengko men lambene ndomble ngono. Inggih. Jalaran nek ora tok pateni Bagong kuwi ya nyemelangi. Ngetokaken dawuh. Ya bener. Kok angger siji Semar kuwi wis tok krubut loro kira-kira tumeka ing layu. Ya. Aku sing nanggung jawab. Aja kuwatir. Banjur Gareng karo Petruk lan Bagong do patenono. Aku sengit aku karo Bagong. Aku suwe kok saya beling. Landhek puna saking kalungan barang. Ya wis pokoke jlamprung kudu tegel mateni bokot Ponokawan. Iswawi kula dherekaken. Ayo tak terke aja semang. Aku sing tanggung ngeterke.
Kadangipun Kakang Dimas Sencaki kula Koko Prabu pun Kakang iki mau dhisik nggone lumaku wasemono banjur pun Kakang merpeki marang Dimas. Awit ora kanyono-nyono yen lakunipun Kakang iki mengko bakal ketemu marang Paman Durna. Pendhita Durna. Iya. Mulane ket mau tanganku keduten wae lho. Jebul panjenengan ngrasakake Durna. Wis mengko dhisik kok yo ming areng ngrasakake. Yen bab ning ngrasakake mono ki ora bakal kabutan. Ning rak yo kudu nganggo dipikir dhisik. Pemburine iki apa kira-kira ki nyemelangi apa ora. Dadi bocah ki aja cocok seneng kemajut. Awit ngelingono tembe burine. Iya. Wah. Wis mempeng-mempeng mah. Lah sebabipun menapa? Durna ditutke karo anake lanang loro, murite Werkudara karo Janaka. Wangune iki darep mateni Semar wangune. Lajeng ngersanipun Koko Prabu, ayo ditemoni. Awit wong telu iki pancen padha antep-antepan. Manunggal karep bakal mateni Semar. Arep mesaki Semar to. Si Dono Semar rusak iki. Mula becik tak takonane ning Dimas Sencaki ora melu kena campur tangan. Iya. Ora melu-melu kena melu campur tangan nanging yen wis ana dawuh saka pun Kakang. dados mboten kenging tumut perbagat Ora kena. Meneng wae. Adate mangkel ya ora kena mangkel, adate mripate mentreleng ya kudu merem. Iya. Iki mangke kok tak merem. Ameng kene merem ora weruh apa-apa. Ya ora weruh apa. Nyawang-nyawang Durna Ora kena. Anggepmu kae sawangan ngono apa piye? Durna sing duwe kok disowang sewu. Nek ditutke karo Werkudara Janaka kuwi apa ora nyemelangi? Iya. Iya, sampun derek. Monggo sing duwe gagah. Werkudara ora gagah. Inggih. Janaka Bro. cengkiling. Ning bareng Janaka saiki ana mesti kok modele kok nganggo topi kok. Iya panjen leres. Ayo dadi temoni, nanging Sencaki ora kena rembugan apa-apa lho, Derek. Trisang Wisnu Bathara.
rasa tunggal ngaturaken perbagi Panakrama Penemban pangestunipun Angger Kresna Wilujeng Dimas Werkudara lan Dimas Janaka padha basuki ya Kresna kakangku kaya ora ana siji apa pun pangestu dalem Koko Prabu kados mboten kirang tunggal menapa Sentaki Dun kowe apa merem boleh merem engko kanalan sekecoy ora mbagekke boten monggo pun tutukaken rumiyin kula badhe nyuwun prisa Paman Durna badhe tindak dhateng pun Karang Dempel kersanipun Mulai Semar Badramaya Naya nggih saniki ganti Maya Pak oh kersanipun badhe pun bunuh dipun bunuh menika pun pejahi menika badhe membunuh Werkudara lan Janaka lah menggadosanipun pun boten sangertos betahipun tentrem ayem-ayem ijo riyo-riyo oh iya menapa pejahipun Semar saged mahanani ijo riyo-riyo saged Sena apa kok dadi Semar tok pateni kanggo apa kanggo srana nggonku arep beguru kepengin ngerti marang sangkan paraning urip sampurane dumadi kula kepengin badhe mangertos lenggahipun Herjuna Koko Prabu wadiku di bagusmu bagus dasar isih traing Narendra tedak turun ke semua besing madu wijine kandhana tapa mung cacate kok gampang kena pengaruh Semar kuwi sing momong para ratu-ratu wiwit jaman eyang-eyang Sumargi nganti tekan Pandhawa ki dadi pemomongi Semar kabeh dianggep yen Semar kuwi pusakane wong sak negara. Yen ora percaya bacutno. Semar mati njumplang jagate. Lah apa pendhita tanah Jawa ki ora ana sing pinter apa kepikota rewange deku-deku nyembah karo pendhita Sabrang, pendhita Neka. Kurangane apa yang abiyasa tak kira yen ngelmu sangkan paran eyang wis kagungan eyang Mas Mopati ya pinter banjur bapa gurune Janaka Resi Janadi Resi Rawan Begawan Sagutra Jaya Wilapa kuwi pendhita pinter kabeh Kakang Anoman kaya senajan kethek pinter pun kakang senajan dudu pendhita ya bisa tak wejang ora sanggup ilmu ora sanggup tanggo srana mateni wong ora sanggup kanggo srana negara mung nek ora cocok Kresna dumanuman luwi-luwi ilmu sangkan paran rasa mayeng-mayeng gilo sencaki wis nglothok tak kandhani pitukane waton bisa kuat ling lakoni prihatin kanthi manteng penuwunmu lan jujur lakumu aja gawe kapitunaning liyan aja sok seneng merwasa wong sing tanpa dosa aja ngancam sapadha-padha kuwi jeneng sate utama arep nggayung ilmu ning serane kowe kudu mateni wong mesti bakal nampa sapundhaning jawata ming do urung tok lakoni sapundhaning jawata ning mesti anane dadi aja gampang kena pengaruh di sai prayoga ayo padha kundur wae yen perlu Semar saiki kudu tok jaluki pangapura pundi-pundinen
Malayan perlu Semar kuwi gayun ngelmune, mengko mesti bakal diparingake tur bakal bisa ngurakapi marang uripmu. Awit percaya yen Semar kuwi dewa kamanungsan. Aja nggugu karo pengaruh sing ora bener. Ayo kondur, Werkudara. Durna panalinganira lumajaring latri. Kinanda sangasto cimenep kapisanan. Gambare wong elek ngono. Oh, Kresna, kowe pameran dimenduwe ngelmu tok tawa-tawake. Dimurah-murake terkadang malah gratis. Tanpa nganggo selana apa-apa. Ngelmu koden. Dudu ngelmu gawean luar negeri. Ngelmu kale mayur temen. Gambarake wong nek merengkel kok ngono kuwi. Ora diguroni meri. Ora dijaluki ngelmu. Ora trima. Jare Kresna ki ratu sing selira Bathara. Panjamane Wisnu, kenang apa kok dewata merengkel? Kuwi tandane nek dekok gicoke. Ngakune Wisnu kok dadi merengkel, menten kelek. Drengki serai. Angkara murka jajal anak. Muni ratu utama kok jebul dewa rasa kemeren kaya ngono. Nek pancen meri usaha dhewe. Ing atase Kresna kok glibeng. Kowe ki apa? Ngantemi Durna. Lah sing akon sapa? Tak sregep rasah dikol. Bocah kok ngono. Lah kene iki sing donek-onekke meneng wae, sing ora donek-onekke muring-muring. Mangkel wong Koko Prabu mene pengayom ing sak negara. Para kadang pendho nganggep yen penjamin kok pengayom kok Durna kok wani nudingi. Kresna kok doneke glibeng. Glibeng ki apa to? Ngapusi. Napa kula trima sedulur-sedulurke ngapusi? Mbok wis karepe mboten. Tak kandhani ya, nek lemu ngantem Durna ki ora apa-apa, ning mengko yen nganti ana kedadian. Anake Dora nrimake ana tantrimane Werkudara karo Janaka kowe wani wonten mawon. Jenenge wong rada ora patek genep. Janaka kuwi apamu to? Sedulur. Werkudara sedulur. Lah, ana kono mau banjur gathukno marang kahanan. Yen kowe kerengan karo Werkudara lan Janaka, ana matine Janaka sing kelangan ya awake dhewe. Ana matine Werkudara sing kilangan ya awake dhewe. Lah yen kowe sing lara tak tambani mati tak uripake awit aku duwe pusaka kembang Wijaya Kesuma. Yen Janaka sing lara apa aku sing nambani dheweke agek ora akur karo aku. Niki mangke upami kula mboten majeng saya ngisi-sini. Sencaki wani ngantem kok ora tanggung jawab. Lho saiki ngene wae prayogane. Sencaki kena maju, ning yen Werkudara sing maju lan Janaka sing maju ora kena males. Sagu ora? Sagah. Nendang Ora kena. njotos Ora kena. nyokot Untumu ndak cementel. Ora kena. Pokoke ora dikapak-kapake ora kena males. oh iya
Mengko yen lara tak tambani yen urip tak apa yen mati tak uripake gelo kembang tak sediakake Pamit kok. hati. Sentaki ala atine Janaka aku dipala. Inggih penemban. Kowe dikapake nggen. Diantuk-antuki. Aja kepengin. Sentaki tak ngono kuwi. Jurusake aku tak takon kowe tresno karo aku apa ora ngger, aku gurumu. Iya tresno penemban. Yen tresno karo aku Sentaki kudu tak pateni. Kudu tak pateni ya. Ora tegel mateni karo Sentaki. Sing manake kowe tak jaluk. Ora tegel mateni karo Sentaki. Sing manake kowe tak jaluk. Kula saged. Markudara piye? Sagu. Yen mayang saku aja patene wong loro. Aku ora trima aku diwirang karo Sentaki. Iki lho wong umum. Aku dipala kaya ngene. Wong tuwa ora kajen. Sentaki krasa tangan daidak Sentaki. Sentaki mati ya kena. Werkudara sing mati ya kena. Janaka sing mati ya kena. Mati kabeh ya kena. Sentaki kula kowe wani merwasa karo Paman Durna wantun. Apa ora ngerti yen kae guruku tenimbang kowe tanding karo Paman Durna becik mungsuh aku wae. Karo Kang Mas Janaka pancen perlu ya wani. Yo kowe iki apaku? Ae sederek Sembodra kuwi Mbak Ayumu mongko bojoku. Yen kowe wani karo aku bisa kelakon Mbak Ayumu tak nggo kurban. Tak balekke. Tak nek sing gerong tekate. Men saya mempeng. Kelakon krasa tangan tak kembali.
Saki terangane melanggar janji ki. Aku mau ngomong apa karo kowe? Saki kena maju ning ora kena males. Yen mati tak uripake, yen lara tak tambani. Lah apa sebabe kok kowe arep males? Ajeng males sinten? Lho dadak Maidura Kresna edeyeli. Lah nyatane nyekel Janaka atok antem kok dadak Maidu. Aku ki weruh. Rame nyekel. Lho ning ora upama tak ora tak perpeki mrene tok antem. Mboten mawon. Untane sing siji ngesak nang kene kok. Lah apa perlune ora males kok nyekel? Karwani senajan ora males nek nyekel-nyekel ngoten. Dadi kena nggawe grenjel-grenjel. Sak ming waton to. Nyekel ya ora kena. Bayar Ora kena wae. Yo anggap muka iki pelem ngono apa piye? Nyekel terus ngenyang. Wose nyekel ora kena aja meneh kok nyekel ngemek aku ora oleh. Cilik nggogroke wulu gedhe mbabakke kulit nyawamu kontal. Aja meneh kok nganti nyekel utawa ngemek. Ngengeti aku ora oleh kok. Weruh aku lemu ngengeti menter tak colok mripatmu. Aja meneh kok ngengeti jejer aku ora entuk. rondo gawat iki. Ora oleh. Mambu keringetmu. Iki boten ya, Bu. Wis saiki maju nek pancen wani muni wani nek ora yo mundur. Waton aja nganti cilik mirangkis dulur, gedhe nganti nglaras dulur. Nggih, wantun. Wani, Wantun. ya sekono maju. Mengko yen lara muni lara tak tambani. Cahayane pucet kula kewirangan Kang Mas sentati kula jotos mboten purun males namung nyurung mawon Janaka enggo surung-surungan kula nyuwun bantu ajan-ajane Kresna kakangku pancen ora patut idak-idak wonten dawuh kok mlayu-mlayu mrene. Lara apa? mboten Yen lara tak tambani. mboten Mati apa? urip di sini lah syukur
syukur wong bocah trengginas sampai mati rak ngisini-sini. Lah ana apa mrene? Badhe nyuwun idin. Idin apa? Ajeng males Karo sapa? Kang Mas Werkudara. Ora kena. Ngrika ping 20 kula pisan. Ora kena wae lah bocah. Nang ora kena ku ya ora kena. Ayo ora umum kerengan kok gadung. Mau sago. Yen semelang yen gadung tangane mengko njur duwe lara keju. Kena males wiwit Janaka mala tok etungi ping pira le ngantemi Werkudara ping pira le mala mengko walesna Pendhita Durna. Aku oleh. Lah itu pula tak etungi ket mau. Saniki ngoten mawon, sing ngitung Kaka Prabu mangke gunggungi ana pira tak bayarane lah. Pameran demengge duit. Wis sagu mengkono wae. Waton aja nganti Werkudara, aja nganti Janaka sing tok males. Dadi walesna Durna nggone miloro kadang-kadangmu. Iya sedika wah marem iki.
kebangetan temen. Di kanca siji ora dong. Wah, aku ora kresna kakangku. Len joget kok kepengin. Iku mau sing jenenge gending megal-megal. Malah ngerti gendingan Banyumasan. Mosok kek wong semono gedene joget nyakil. Paman. Lemes. Uangnya dipolo gratis. Kaya mengkene Janaka. Tambah nono sembret. Kenging menapa? Brujel-brujel ke Sencaki. Sak kemenge mangka gek nurut nggon tunggak tebu pirang-pirang. Wis rokku. Wong klambi kok ya rok. Yo suwek-suwek kaya ngene. Kula triyenget paman. Kok sik yang nggih. Sabar. Kian. Gondok leguduk manyar-manyar. Edian taun ora waras. Pangano celeng. Nek tak sepatan ya ora tau mandi ya. Janaka, Kula Werkudara, apa? kowe mau dadi wales ora harus Sencaki. Ora, kula yen mboten. Wis pokoke fungsine wis ketemu. Nah sing elek iki pancen ngresna. Aku ngerti karep. Kowe ngantemi aku ket mau ki dilumpukke wae. Ya jumlahe dinake Sencaki yo disaurke aku dadi aku ki nggo peranti nyaur utang. Kaya ngene iki. Rasane yen tak rasa Malah nembang. remuk kaya mengkene awakku. Ora oleh tukon kencur aja. Janaka, ayo Sencaki palanen meneh Werkudara. Rene Sencaki palanen meneh mumpung Durna isih waras. Mengko ben males Durna. Wis rasa wis. Rasa. Mesakno karo aku. Badhe kula pejahi mawi duwung kula Kiai Pulanggeni. Wis rasa. Duwung pulang bengi. Bengi-bengi kok pulang. Duneke wong elek kowe engko. Selasa tok tamake engko nek tok tamake Sencaki engko Sencaki mati engko dungguli kembang urip kok nyaur aku meneh. Sing gawe tumpuk undung ki aku. Inggih. Wis ben manjan Kresna manjan elek atine. Nyawati. Kowe kok nyawati kowe? Aku dosa apa aku ha? Wis meneng wae Pak Ida-idae. Wis rasa engko ndak aku mah saya tambah lara. Diterima-terimake wae ben. Aduh malah disawat nganggo paidon barang.
ngadeni pancen elek-elek. Ya do nyimpan ya. Awake dhewe kok nek randele kok ndak digarap. Ndelik nang nggon petengan kono. Ya, inggih. ndak iso dilokke rombongan kae. Ya Werkudara ya, terke aku. Yo. Nyimpang jalane wae, pokoke goleki Sumar. Sing kudu bisa ketemu Ya, Pak.